Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipuntepangaken nami kula Tejun Cahya Kartalumasih. Kanthi NIM 22205244038. Saking program studi Pendidikan Bahasa Daerah Warsa 2024. Wonten mriki kula badhe ngandharaken babagan pakem pakeliran wayang tradisional. Mliginipun Gagrag Surakarta. Aspek ingkang kaping pisan inggih menika bab busana wayangipun. Ingkang dados karakteristik utawi ciri khas saking wayang Gagrag Surakarta menika wonten ing cotha utawi celana. Wonten ing cotha menika ketingal menawi Gagrag Ngayogyakarta menika boten ketingal. Lajeng motif cindhenipun maneka warna menawi Gagrag Surakarta. Lajeng saking aspek bentuk wayangipun postur badanipun wayang kadosta wayang ingkang langkung urip kadosta wayang ingkang lampah menawi Gagrag Ngayogyakarta menika mandheg dedegipun menika mandheg. Lajeng wayang Surakarta menika langkung ramping, langkung alit-alit menika. Saking aspek warnanipun, warna wayangipun menawi Gagrag Surakarta menika gradasinipun langkung kathah nggih. Kadosta biru tua, biru muda, lajeng putih. Menawi Ngayogyakarta menika langkung sekedhik kadosta menawi biru tua, biru muda, lajeng langsung putih. Nanging menawi dasaripun warninipun nggih sami kemawon kekalihipun. Wonten 3 tumpuk kadosta ingkang warni ijem utawi abrit. Dados wayang kulit Gagrag Surakarta menika karakteristik khasipun wonten ing proporsi warna, wujud utawi bentuk wayangipun saha detail hiasan. Lajeng wonten ing tata panggung saha pamentasan. Wonten ing pakeliran gaya Surakarta menika tata panggung menika gadhahi aturan utawi pakem ingkang baku ingkang mendukung suasana dramatik. Kadosta ingkang kapisan wonten posisi dalang, gamelan saha sinden. Dalang menika wonten ing tengah panggung kaliyan keliripun. Lajeng ngginakaken blencong ugi sami nggih. Lajeng sindenipun saha pengrawit utawi wiyaganipun lenggah wonten ing nginjelipun dalang. Lajeng wonten ing teknik sabetan wayangipun Gagrag Surakarta menika langkung alus tinimbang Gagrag Ngayogyakarta. Lajeng dalangipun ngginakaken gerakan ingkang langkung cepet saha ritmis wonten ing adegan peperangan. Menawi wonten ing adegan dialog menika langkung tenang, lajeng gerakanipun sekedhik. Lajeng wonten ing aspek keprak. Menawi Surakarta menika keprakipun ngginakaken sekawan lembar. Lajeng ngginakaken dumpal utawi lapisan saking kayu ingkang ngabisi keprakipun. Cempala menawi cempala Gagrag Surakarta menika mboten ngginakaken cempala. Dados langsung dipun tuthuk wonten ing keprakipun. Nami keprakipun wonten jejakan, peniti, lan sapanunggalipun. Lajeng dinamika pementasan saking Gagrag Surakarta menika
urut-urutanipun wonten talu utawi pambuka, lajeng jejer, lajeng peperangan, lajeng gara-gara, saha ingkang pungkasan menika wonten tancap kayon. Bedanipun pakeliran Ngayogyakarta kaliyan Surakarta menika menawi gagrag Surakarta menika langkung elegan utawi mengutamakan kehalusan gerak saha nada utawi swanten saking dalangipun. Menawi Ngayogyakarta menika langkung ekspresif, lajeng langkung menekankan aspek dramatik saha humor. Lajeng bab interaksi dalang saha penonton utawi pamirsanipun. Menawi gagrag Surakarta menika asring humor wonten ing adegan Punakawan kados Semar, Petro lan sanes-sanesipun. Biasanipun kalian menyampaikan kritik sosial saha gaya kang kritik sosial ngginakaken gaya jenaka. Dados pakeliran wayang Surakarta menika aspek unikipun wonten ing aspek visual saha pagelaranipun kados kala wau wujud wayangipun, lajeng dinamika pementasan saha saben elemen menika gadhahi makna filosofis ingkang mendalam saha mengikuti pakem utawi aturan ingkang dipun warisaken saking leluhur turun-temurun. Karena mawi perpaduan estetika, musik, dramatika saha wayang kulit Surakarta menika dados satunggaling warisan budaya ingkang bernilai tinggi. Nggih, kala wau andharan saking kula babagan pakem pakeliran wayang tradisional mliginipun gagrag Surakarta. Saking kula cekap semanten bilih wonten kalepatan saha menambah bilih wonten kalepatan kula nyuwun agung pangapunten. Cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.